Wal maqalatu saniyatu qala nabiyyu alaikum bi mujalasatil ulama. Nah, mulane saka niku Nabi dawuh, nek ngono awakmu iku ngruwango lungguh ngaji yo bareng ulama. Bareng ulama. Ulama itu bukan orang yang punya pesantren, bukan orang yang punya santri banyak, ndak. Giniku orang yang punya hidayah, manis dada ilman walam jasad hudan lam jasad minallahi la buddha, atau orang yang selalu takut kepada Allah sebagaimana dawuh Gusti Allah, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi nang Gusti Allah niku para ulama. Kalau dulu pancen ulama niku ya duwe pondok niku ulama, tapi sampai sekarang ndak. Wong duwe pondok niku enggak ulama saniki karena duwe pondok, duwe santri niku gak kudu kiai, pokoknya yang penting pinter administrasi dan duwe biaya wis gawe sekolahan, wis duwe santri sing di pondok. Niku gak mesti kiai, makanya akhirnya yang terjadi sekarang banyak sekali pesantren-pesantren yang terus dilecehkan oleh pengasuhnya, masya Allah, naudzubillah min dzalik. Di pesantren-pesantren yang santri ini dilecehkan oleh pengasuhnya, diperkaos dan seperti kemarin yang ada di Subang. Nah, terus yang niko ten pundi niko sing sampai 16 niko, di mana-mana, masya Allah. Ini kenapa? Ya karena kita memondokkan orang itu tidak pernah melihat ikut kiai temenanan opo. Nah, hanya pondok sing hanya sekolahan itu katanya. Ini permasalahannya di kabur. Kalau dulu sing duwe pondok niku mesti kiai ya gak duwe kiai gak iso duwe pondok. Mergane opo? Enggak ada fasilitas apa-apa terus orang memang ingin belajar sana. Sampai enggak saniki kiai niku gak kudu mulang kok. Lho kiai niku gak kudu mulang. Pokoke sing penting duwe tanah di wakafna terus dibangun sekolahan, didaftarkan nang Kemenak atau nang Dinas, terus kemarin ngono dikono dikai satu atap para sing sekolahan niku dikai asrama, engko gurune dipinjamkan dicarikan orang lain. Sing penting digaji karena sahriyahe akeh, wis dadi kiai wis. Duwe santri 500 itu wis cukup awake gak nyambut gawe. Lek kiai temenanan niku mboten santrine ora sahriyahan, ora nek bayar apa-apa. Sehingga kadang-kadang sing mangan njaluk kiai, mulane gara nek batine blas ngoten nggih. Lah sakniki mboten dari pondok-pondok niku digoleki batine ae. Lha ngene iki peradaban ngoten iki. Nah ini memang kemauan menungso nih jadi kenapa gini memang menungso delok wah kowe pondoke gede tapi ora didelok niku asline pondok apa asrama ora iso bedakno. Ora iso bedakno. Ini Masya Allah kok ya terjadi banyak pondok-pondok, banyak kiai-kiai kok melecehkan santri-santri dan seterusnya. Niki asane masalahnya pesantrennya pesantren gadungan. Pesantren gadungan bagaimana? Ya memang kiai ini duduk kiai. Terus pesantrennya memang bukan pesantren basic untuk ngaji kutubus salaf itu ndak, tapi hanya asrama yang di situ sekolahan umum. Dan sekolahan umum kan pokoknya penting dia ini ku ngerti administrasi pegawai negeri ini malah pinter kan ya. Yang gitu. Kayak Pak Son ngeten niki mawon apa Pak Win ngeten niki mawon gelem ngadakno sekolahan ngoten mawon kan terus sekolahane terus gawe pondok kan saged to. Ora kudu ngaji lho, kok ngajine piye gurune di impor. Impor saat kene sadene iki gurune walaupun gurune sing luwih ngalim misalnya, tapi gak punya kekuasaan apa-apa karena kamu di sini saya suruh. Sing kene malah ngaji tetap jadi kiai. Pokoknya yang penting bisa ngatur administrasi. Akhirnya orang-orang yang tidak berakhlak pun akhirnya bisa jadi diceluk kiai mereka duwe pondok. Ukuran kiai ini bisa ini duduk duwe
bukan punya pondok. Tapi innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Bahkan kadang kiai saniki niku enggak duwe pondok, masalahnya apa? Satune wis kentek kalih wong-wong niku padha golek sekolahan sing enek ijazahi sing sekolah jak ngaji temenanan wis ora pati gelem. Nah, iki jak ngaji temenanan sing wis urusan nang urusan akhirat ora enek sing anu kudu mengko lek tamat dadi apa kan mboten tanune. Jadi ku akhirnya dampaknya perubahan lingkungan, perubahan budaya semacam ini. Jadi karena ikhtilaf tsaqafah, perbedaan budaya, perbedaan peradaban yang memang sudah berbeda zamannya mulai dulu sampai sekarang. Padahal ini kalau kita teruskan semacam ini, nyuwun sewu, niku nanti lama-lama titel nggak akan laku. Enggak, ini titel ini nggak akan laku. Akan kembali kepada nol lagi, kembali kepada kualitas bukan kepada titel. Kenapa? Ya saat ini sing titel dokter seperti desa wis enek. Biyen dokter iku sak kabupaten siji. Terus mari ngono sak kecamatan sari per desa niku pun wonten dokter, tidak hanya satu, lebih dari satu pun ada. 2, 3, 4 ngono terus wakian dokter terus mari ngono kate napa to ya. Ya akhirnya mari dadine kaya ada niku niki perkembangan zaman yang seperti ini karena dipercayakan hanya kepada titel. Jadi ketika dipercayakan kepada titel maka berlomba-lomba untuk mencari titel, tidak memperdulikan itu kualitas atau tidak. Misalnya ini dokter wis pokok sing penting sekolah ya aktif, bayar ya aktif, ya sedap. Jadi lah gitu. Kalau S1 skripsi iso tuku. Ngongkon kancane nggih pun saged. Apalagi saat ini dunia internet karek ngupload ngono tok ae. Kemudian tesis untuk S2 ya pun gampang. Niki perlu jangan-jangan. Tapi kita harus mengimbangi seperti semacam niki. Wastima'il kalamil hukama lan ngrungokaken kalami ahli hikmah. Ahli hikmah itu apa? Kitab dengan hikmah niku beda. Lek kitab marane Gusti Allah niku ndhawuhaken yuktil kitab wal hikmah. Utul kitab wal hikmah, memberikan kitab dan hikmah. Lah, kitab niku amrun nubuwah, perkara kenabian sing enggak bisa kita logikakan, yang enggak bisa kita ketahui karena niku urusane kitab niku sangka wahyu. Ora iso direkayasa. Tapi la hikmah madalla alail aqlu. Niku sesuatu yang ditunjukkan oleh akal. Ditunjukkan oleh akal itu bagaimana artinya? Apa yang telah diperintahkan Allah dari wahyu itu kita tahu hikmahnya, tahu logikanya, tahu maksudnya. Masuk akal. Lho niku sing diarani ilmu hikmah. Niku lek versi wonten kitab Ihya Ulumuddin sing didhawuhaken kalih Syali Murtada wonten Ittikhab Usadatil Muttaqin. Sehingga didhawuhaken kalih Gusti Allah wa mayyutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Setiap orang itu mencari mendapatkan hikmah akan mendapatkan kebaikan yang banyak. Contoh nggih sering kula aturaken panjenengan ketok maling. Niki ketoke maling. Yang di situ menurut syariat melanggar aturan, melanggar syariat. Tapi panjenengan saged delok hikmah. Jeniku positifnya sesuatu tersebut. Apa positifnya maling?
panjenengan akan ngerti sifat rahmannya Allah, panjenengan akan ngerti sifat qaharnya Allah. Masya Allah, iya, maling itu kan ya melakoni dosa, melanggar perintah Gusti Allah. Tapi kan Gusti Allah kaya diparingi waras. Kalau Gusti Allah kaya diparingi slamet. Kalau Gusti Allah kaya diparingi mangan. Bener Gusti Allah niku Rabbil alamin, pangerane wong alam kabeh, dudu pangerane santri tok, tapi pangerane yo pangerane maling barang. Krana sing ngurusi maling barang ya Gusti Allah enggak. Lho ngoten lho nek kita anu ngene. Ora tau ibadah, ora tau apa wis kewepet ya panggah sugih kan. Ya warek mangan ya sehat. Ya kita akan tahu Rabbil alamin. Rabbil alamin ternyata sing ngatur pangeran iki ngeten iki. Pangeran iki dudu pangerane santri tok dibae, pangerane wong ngono niku ya Gusti Allah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Itu berarti jangan dikatakan bahwa Gusti Allah itu pangerane jenengan tok ora, pangerane kuwabe, pangerane sapi, pangerane wedhus, pangerane wong kafir, pangerane sapa iki Gusti Allah sing ngatur niku Gusti Allah kabeh. Mulane diwenehi mangan kabeh iwan. Karenanya itu rahmatan lil alamin, kasih sayang kepada semuanya orang alam. Semuanya disayangi karo Gusti Allah ten dunya. Dan disayangi Gusti Allah ten dunya niku mboten membedakan antara wong ibadah gak ibadah, mboten wonten. Makanya jangan sekali-kali panjenengan muni aku wis ibadah panggah melarat ae. Aja dudu urusane melarat karo melarat sugih karo ibadah dudu urusane. Urusan ibadah niku antarane hubungan kita karo Gusti Allah besok wonten ing akhirat dan sakniki sekarang dan di akhirat. Tapi bukan urusan kehidupan dunia ndak. Lan niku pun ditanggung karo Gusti Allah kabeh. Rabbil alamin, tidak hanya wong Islam kabeh. Memang pernah Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam meminta kepada Allah agar supaya wong-wong sing iman karo Gusti Allah niku dikasih istimewa. Niku njaluk. Dawaken Rabbi ja'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Ya Allah, negara Mekah niki panjenengan akan dadosaken negara ingkang aman. Ya Allah, jadikanlah negara Indonesia, negara Arab ini dengan negara yang aman. Warzuq Allahu minas amarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Dan ahli Mekah, penduduk Mekah niki jadikanlah, berilah rezeki yang berlimpah ruah untuk orang-orang yang iman. Budika yudi warzuq Allahu minas samarat, berilah rezeki yang berlimpah luah dari buah-buahan, tapi man amana minhum billahi wal yaumil akhir, untuk orang-orang yang iman kepada Allah dan iman pada hari akhir. Ini permintaan Nabi Ibrahim. Tapi ternyata kalau Gusti Allah mboten disembadani. Dari Gusti Allah qal wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Nah, kala dawuh sapa Allah, wa man kafara wong sing kupur-kupur sing ora percaya Ibrahim, fa umatti'uhu, tak kei kenikmatan, tak kei kesenangan, berhak mendapatkan kesenangan, berhak mendapatkan kenikmatan, berhak mendapatkan kemerdekaan, tapi qalila, dalam waktu yang relatif singkat, paling sudah tahun. Ya nek sing 50 tahun. Bukan relatif singkat gitu. Ya nek sing 70 tahun. Niku relatif singkat niku sih. Thumma adtarruhu ila adzabin nar, dan nanti akhirnya akan mendapatkan azab dari Allah berupa neraka.
Wa bisal masir. Dan neraka itu adalah merupakan tempat sing paling bisa, sing paling asor-asori tempat tinggal. Lho mriku pun janji ora di mulane panjenengan ora usah kowe iki alah ora usah ibadah apa ya terus mangan tok. Mbok kei rezeki ora usah urusan iku lek masalah rezeki gak usah ibadah ya dikai rezeki. Harij yadak yunzil rizqaka wallahu yunzilu rizqaka. Sampai gerakno tangane alias usaha nanti Allah taala menurunkan rezeki ini. Gimana nggih ngoten. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum bil hayatid dunya. Mata kaki wis yo tak bagi lek iki rezeki tak dum. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'd. Untuk kei rezeki niki ana sing tak kei sing luwih, ana sing tak kei sing rendah, ana sing dhuwur, ana sing ngisor, ana sing kuli, ana sing juragan, ana sing sepir, ana sing kernet, ana sing penumpang. Ngoten. Ana sing dokter, ana sing sakit, ana sing sakit satpam. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din. Kenapa? Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, agar saling membutuhkan, saling nurut, saling setuju karena saling membutuhkan. Sing pasien butuhno dokter jangan mentang-mentang kalau dokter ya butuh pasien. Lek ana dokter gane pasien kate ngentik sok karo nyuntik sapa? Nyuntik awake dhewe, lek ana pasien gane doktere katene sapa sing nguntik, akhire maling gereng dhewe. Ngoten lho. Jadi anak supir, anak penumpang, anak kernet, anak supir tok anak penumpang gak ada duit. Kadang mlaku balik rara-rara kenapa? Penumpang tok ora anak supir ya ora iso mlaku. Ngoten ya. Lihat tasida ba'dum ba'dam sukhriya. Wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Rahmat yang telah diberikan Allah kepada mereka bisa melakukan ibadah, bisa melakukan sholat, bisa menjalankan sedekah. Khairun mimma yajma'un, itu lebih baik daripada apa yang ia kumpulkan. Karena apa yang dia kumpulkan itu semuanya sirna, tidak akan dibawa oleh mereka di dalam kuburan. Sedangkan rahmatnya Allah yang selalu melindungi dia, yang selalu dibawa dia sampai ke liang lahat, sampai ke akhirat. Lho ngoten. Omah ora digawa lan apa rahmat ora digawa krana likane wis enek omah persediaane farikun bil jannah wa farikun bis sa'ir. Ana omahe sing neraka ana swarga, ana omahe sing neraka. Sing neraka wis gak omah dhewe kana. Mergane bumine wis diganti, termasuk ardun yubadilunaha, bumine diganti. Lah panjenengan ngerti ngono wong maling ana wong duwablek akhire kok sugih. Lha sakjane ngerti iki iya ya ternyata bener ya. Panjene Gusti Allah itu duwe sifat Rahman. Tapi juga duwe sifat Rahim. Lek Rahim sesuk ngeten. Lek Rahman sekarang ini semuanya Rahman. Tapi rahimnya niku nanti akan ditemukan di akhirat. Rahimnya niku gur di akhirat tok. Makane kula lan panjenengan nek maca Bismillahirrahmanirrahim. Aja Rahman itu Rahim. Lah Rahim niki nikmat sing urusan akhirat. Niku tidak semuanya orang dikasih. Hanya orang-orang yang dicintai oleh Allah, dijadikan ibadah karo Gusti Allah, jadikna salat karo Gusti Allah. Ini merupakan rahimnya Allah Ta'ala. Malah justru orang-orang yang dikasih kenikmatan di dunia ini nanti tidak akan diberikan nikmat itu di akhirat. Mulane wong sing sibuk karo urusan dunia niku ya ibadah keter. Lah ibadah akeh ya nang dunyane keter. Tapi keter gak keter mangane pangga sedina pangga sak piring ora iso luwe, mergo lek luwe ya pareken mawon tengi lor. Lah gitu. Wetenge lara. Lho ngoten lho anune. Lah sing di kenikmatan sing panjenengan rasakno di dunia niki ora kenek, ora iso diberikan nanti kenikmatan itu di akhirat. Gak kenek, kan insyaallah gak dikekno.
Mulane Gusti Allah dawuh alhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha. Alhabtum tayyibatikum, keenaan-keenaanmu sudah kau habiskan, ngilangaken sira kabeh tayyibatikum ing pira-pira keenaan sira kabeh fil hayatid dun ya dalam urip dunya wastamta'tum biha lan wis enak-enakan sira ing dalam dunya. Fal ana dalam saiki tuzauna adzabal huni bima kuntum tastakbirun wa bima kuntum tastakbirun, maka sekarang ini tinggal kamu mendapatkan siksa karena kesombonganmu. Niku diantarane. Mulane supaya selalu ingat niki kongkon kumpul ulama, kongkon kumpul kongkon ngrungokno nek ana kalami hukama lek teng mriki al alimin bidatillah, wong sing ngerti tentang zati Gusti Allah. Ngerti sembarang pakai ketok zati Allah, ngoten lho. Ketok maling zati Gusti Allah. Entek ana wong ibadah plek zati Gusti Allah. Masyaallah, Gusti Allah lah. Ya ngene lho. Lha niki lho ketok zati Gusti Allah, ora ketok barange niku ora. Ngene. Nek ana napa niku mangane enak, masyaallah. Kok ya iso Gusti Allah kaya ngeten iki ngene iki sarene enak ngeten ya. Niku alimina bizatillah al-musibina fi aqwalihim kang padha cocok kabeh bener kabeh fi aqwalihim dalam dawuh-dawuhe wa alim lan penggaweane. Artinya antara penggawean dengan perbuatan sama, perkataan dengan perbuatan sama, niku ahli hikmah. Dia ingin ngongkon taat dan juga menjadi contohnya taat. Ngoten. Terus contohnya taat. Niki sebentar lagi kula lan panjenengan diperintahno poso tanggal 1 tanggal pira niki? Tanggal 1 dinten napa? Tanggal 1 tanggal pira iki? Sabtu napa? Kula dene sing nganti-ngali. Jadi perintah Gusti Allah poso teng mriki. Mengko lek Sabtu depan iki tanggal 9. Berarti Jumat insyaallah niki minjeng Jumat nggih. Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nggih, minjeng Jumat niku pun tanggal 1. Kula lan panjenengan diperintahno nglakoni poso selama 7 dina. Terus mari ngoten tanggal 8 diperintahno poso maneh 2 dina. Tanggal 8 karo tanggal 9. Tanggal 8 diperintahno poso sing jenenge poso tarwiyah. Tanggal 9 diperintahno poso sing jenenge poso Arafah. Niku poso mulai dina minjing Jumat. Lha ora kuat ya poso zuhur. Lagi to. Ora kuat ya poso lohor, kaya poso zuhur. Lah mangke pas padha ora oleh poso petang dina ngoten lho. Tanggal 10, 11, 12, 13. Niku mboten bareng. Malam 14 wis oleh neh. Dina tasrek jenenge. Wis niku sing perlu panjenengan angen-angen untuk ibadah sekarang niki. Jadi ada 2 makalah yang kedua. Siji panjenengan kali Gusti kali Kanjeng Nabi diperintahno untuk gabung karo ulama. Lek gabung karo ulama campur karo ulama niku kados dene wong dodol lenga wangi. Lek kita gelem jejek karo wong lenga wangi ya bangkah umpama ora iso tuku ngoten ya iso melok mangguang. Melok wangi. Tapi ya kudu sing dodol lenga wangi sing orsinil. Lek lenga wangi sing gak orsinil ku ambune malah wapek ya. Nggih to, ngowangi niku lek pas sing gak apik temenanan niku ambune jan malah ambune apek, ambune nglarakno malahan. Jajal kaya srimpi ngoten niku lek malah muntah lho. Jare wangi muntah. Lek kiai ngoten yo kiai niku lek gak asli niku nggih ngoten, malah muntah niku. Dadi eneke kumpul gur
spirit urusan dunia ae. Nah, ya lho kiai. Nah, spirit dunia pancene dhek niku urusane di dalam masalah pendidikannya ya pancene basisnya basis bisnis kok basis bisnis. Sakniki kata saya kaya ngoten niku masyaallah. Mulane larang-larang anune bayari barang niku. Fa innallah ta'ala iku yuhyi. Kenapa kok diperintahno kita untuk gabung karo wong ahli hikmah, gabung karo para ulama? Niki kenapa?